Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning, sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam, godhong cengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bini'matil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallimu ala khairil anam sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Manten Tamrin selaku takmir Masjid Majapahit Al Hikam ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ali Ridwan ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing pungangan ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kala taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Karanganyar, Bapak PLT Camat atau yang mewakili Babinsa Babin Kantipmas baik saking Koramil napa dene sektor Kecamatan Karanganyar ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Kayu Geritan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa yang belum kelihatan. Oh sampun, onje sing gondrong dhewe. Alhamdulillah tawon kemit silite kuning. Biyen pamit saniki ketemu maning. Pak Lurah Kayu Geritan iki insyaallah titisane limbad. Mergo rek mone niku menawi digunting guntinge sing ora pasah. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kayu Geritan Bapak Mulyatno selaku Kepala Desa saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Alkemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat Allahumma. Ternyata Pak Kapolsek gerawuh niki amargi ketutupan ibu-ibu ras terkuat di bumi. Pak Kapolsek alhamdulillah hadir secara langsung. Bapak Ibtu beserta anggota dari sektor Kecamatan Karanganyar ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos kepada Ketua Capung Cah Pungangan panjenenganipun Mas Dimas Soho Ketua Panitia Penyelenggara Mas Subhi, saya minta tepuk tangan dulu kangge lare-lare Pungangan.
Lare-lare sing biasane tongkrongan ning dalan diomongi baline kon mulih aja kewengen malah mulih isuk. Sing nika do kalungan, do rambute abang kena wereng. Pungangan di luar sana rada kurang sae ning nyatane hari ini membuktikan pemuda Pungangan alhamdulillah masih punya iman dan bisa diperjuangkan. Tepuk tangan. Sepisan kula matur nuwun kali para sesepuh wonten ing Kayu Geritan kersa ngrangkul pemuda sing nuwun sewu rada kirang sae citrane teng masyarakat. Nyatane hari ini mboten namung kegiatan sosial, nyatane kegiatan keagamaan sareng-sareng berjuang wonten Masjid Majapahit Al-Hikam. Sepisan mali tepuk tangan kangge pemuda Pungangan luar biasa. Kula suwun tidak hanya hari ini, sukses pengajian itu bukan karena banyaknya yang hadir, tapi suksesnya pengajian terlihat setelah pengajian usai. Dengan tanda-tanda kalau masjidnya jamaah tambah kathah, sholate tambah rajin, masyarakate tambah apik, berarti pengajiane sukses. Maka kula titip pesen karo cah Pungangan, antuke ngaji hari ini nanggap mumpuni sing kula krungu-krungu bayarane larang. Leres paling larang kula. Ya jajal engko tek titeni. Saya harap pengajian ini tidak hanya seremonial, hanya untuk membuktikan, tapi saestu bukti nyata niku kedah istiqomah didongake khusus lare Pungangan nggih Bu nggih. Mudah-mudahan pemuda-pemudi Pungangan dados lare sing soleh-solehah, dijauhkan dari maksiat, dijauhkan dari segala fitnah, saged ibadah kanthi istiqomah, dados lare ingkang Al-Qur'ani, min ahlil ilmi, min ahlil ibadah, min ahlil jannah. Allahumma. Sepisan mali tepuk tangan nggo cah Pungangan sing keprok utange lunas kabeh, sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine kanthi barokah. Wabil akhos kepada Jamiyah Ibu-ibu Tahlil Manakib Al-Hidayah, khusus yang jilbab-jilbab merah juga tepuk tangan nggo sing kerudung abang, sing lambene juga melu abang, menyesuaikan jilbabe karena niki menyongsong 17 Agustus dados kostume merah putih, bajune putih, kerudunge merah, kuwi kari dikerek kowe. Insyaallah ibu-ibu muslimat, ibu-ibu jamaah Tahlil Manakib Al-Hidayah ugi dipun dadosaken istri yang solehah, keluargine mawaddah warahmah wasakinah, rizki keluarga halal bersih barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Wabil akhos kepada seluruh keluarga besar masyarakat Dukuh Pungangan, para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur ugi diparingi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Tanfidia Suryanang Dodul Ulama ranting Kayu Geritan, wabil akhos dumateng jamaah muslimat fatayat ranting Kayu Geritan, ugi dumateng GP Ansor, rencang Banser, rencang Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola, boten supe jamaah Maulid Simtuduror ugi ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami duduk lenggah lemprakan kipasan senajan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange,
sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Para bapak haji puaja, para calon haji, para calon hajjah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Derenge lanjut Pak operator sound system, karena kita di semi indoor, ning luar ruangan ya ora, ning dalam ruangan ya ora. Dados kula suwun suara ekhone nggih leres diicalaken mawon, diicalaken iku diilangaken. Kecuali kori-kori vokalis rebana boleh mic-nya wireless-nya ngangge echo kali efek. Tapi niki kersane antuke nyampe akan ayat Allah, hadis Kanjeng Nabi saged artikulasine jelas. Jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apa malih efek samping. Matur nuwun Pak operator sound system, aja diutik-utik meneh kuwi pentole. Pentole sound system maksude. Matur nuwun Pak operator sound system, mugi-mugi sound systemnya tambah laris, rezekine tambah barokah Allahumma. Ada salah satu ungkapan pangandikan pilih mangkana yaumuhu fihi khairon min amsihi fahuwa rabih. Orang yang beruntung adalah kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Dino ganti dino, minggu ganti minggu, wulan ganti wulan, tahun ganti tahun. Jatah umur tambah, dino-dino pola kok isine urip kaya wingi mawon, kuwi arane rugi. Mosok dino-dino polah, dino-dino urip ning alam dunya kok prinsipe aku masih seperti yang alah. Lenjeh kabeh jebule. Wong taune wis ganti, dino-dino salat, dino-dino ngaji, sampai dino-dino obah pola kok esi kaya wingi mawon, kuwi arane rugi. Nek esih kaya sing wingi namanya rugi. Beruntung niku kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang harus lebih baik dari yang sekarang. Niku namanya beruntung. Ana sing ngucap bocah capung. Nggih matur nuwun. Werni-werni sanget. Ana degan seklapane. Alhamdulillah wedange ditambahi najan beningan kabeh kaya radiator. Insya Allah niki adalah tanda makmure pungangan. Mudah-mudahan makmur dunya akhirate. Shallu ala Nabi Muhammad. Nek esih kaya wingi namanya rugi. Halo. Halo. Nek esih kaya sing wingi namanya rugi. Cah pungangan ngucap mumpuni nek esi koyok sing wingi ke ora rugi tapi lagi istiqomah. Kadang caca noman niku malah pinter-pinter antuke berpikir kritis. Jare nek esi koyok wingi namanya ora rugi tapi istiqomah. Nggon dhisit Mas Armin. Istiqomah secara harfiah bahasa niku artinya tidak ada perubahan. Tak ulang. Secara bahasa istiqomah kuwi artine tidak ada perubahan. Basa Jepange tidak ada perubahan kuwi ajeng. Secara bahasa. Tapi ternyata istiqomah niku arti yang tepat justru tenggene salate kula jenengan sing diwastani ihdinas siratal mustaqim. Istiqomah kuwi ora ajeg tapi jejeg lan lurus nggone nglakoni ibadah. Mulane tiap hari niku memang hari yang baik. Tapi kula panjenengan sedaya ya kudu ngerti urip niki kudu duwe tinggalan sing apik.
Mergo napa kudu duwe tinggalan apik? Sebab Gusti Allah pun dawuh, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Pati niku takone ra disangka-sangka, ra dinyono-nyono. Mati niku ora pandang umur. Anehnya menungso urip ning alam dunya. Ana wong mati dadakan esi umur 47 tahun. Tanggane ngucap melas nemen ya. Esi nom kok wis mati. Giliran ana cah wedok umur 38 tahun nembe rabi nikah. Tanggane ngucap melas nemen ya wis tuwa nembe nikah. Nikulah menungso. Kula dingendikaaken oleh Gusti Allah, menungso niki innal insana khuliqa haluan. Menungso niki makhluk sing senenge ngeluh. Mulane karena kita ndak tahu kapan dugine sedo, kapan dugine mati, kon selalu gawe amal sing apik supaya ketika kita dipundhut oleh Gusti Allah dalam keadaan sing apik. Allahumma jenenge urip ya mesti ana ujiane. Lagi wong sing imane kuat malah ujiane saya dina saya berat. Kenapa kok menungso niki diuji? Ujian niku kanggo wong beriman untuk meningkatkan kualitas takwane karo Gusti Allah. Tapi nek teguran niku kanggo wong muslim sing mulai kelalen nglakoni syariat. Tapi musibah niku adalah ditujukan untuk orang-orang yang agamane Islam tapi wis belas ora gelem nglakoni syariat. Niku musibah. Bu, kadang menungso niki akeh sing ora sadar diri. Ujian niku ya kanggo wong beriman nggo ningkataken kelas. Sing diuji ya wong-wong pilihan. Sing diuji ya wong-wong sing sekolah. Contoh putrane jenengan. Sekolah terdaftar dados siswa-siswi. Berarti sing ujian niku ya sing padha terdaftar ning sekolah. Nek sekolahe mangkat terus, sekolahe rajin, sekolahe pinter, pas ujian garape bener. Nek ujian yang garape bener lulus dadi naik kelas. Niku bocah sekolah. Semanten ugi kita niki lagi urip nang alam dunya niki kita yo sekolah. Sekolah dadi nopo? Dadi umate Kanjeng. Nek sekolahe mangkat terus, nopo sekolahe umate Kanjeng Nabi? Salat 5 wektu. Puasa Ramadan, sing sugih bayar zakat, sing amale akeh, nikilah wong lagi sekolah. Sampai ngaji begini, niki lagi sekolah. Nek sekolah rajin mangkat terus, pas ujian garape bener. Nek ujian garape bener, lulus, dadi hambane Gusti Allah, terus naik kelas. Cuma akeh menungso ora sadar diri. Sholat ora pernah, zakat ora tahu, puasa Ramadan bolong-bolong, dino-dino isine ngeslot mawon. Dino-dino ning pos kamling nyekele kartu remi karo ceki. Giliran kena musibah, kok ngucape ngene, ya Allah, nyong dosa apa? Nyong salah apa? Dening ujane nyong berat lemen. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Tak ulang. Kita niki kan ngaku umate Kanjeng Nabi. Ben lulus berarti kan kudu sekolah. Sekolah apa? Salat, puasa Ramadan, gawe amal apik, ngedohna maksiat. Nganti ngaji kayak iki lagi sekolah ke. Nek sekolahnya pinter, garape bener, ujiannya lulus, dadi naik kelas.
Lah ana wong aku KTP-ne Islam kok salat babar plotas pengajian radoyan. Sipate sirik iri dengki pamer sombong kemedhe kuminter kementu semugi kumayu gumaga pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kayu pil kudanil. Karo wong tuwa durhaka, karo tangga ora pernah akur. Dina-dina isine ngeslot. Salat Jumat arang-arang seminggu sepisan. Lo sholat ora pernah bareng ono musibah nyong salah apa nyong dosa apa deneng ujian yo berat deben sapa sing nguji sekolah ora ujiane kegeeren mulane maaf punten jenengan sholat Gusti Allah ora untung jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning salat niku dudu untung rugine Gusti Allah, tapi salat niku mergo kita sing butuh Gusti. Kira-kira kita urip niki butuh Gusti Allah napa mboten? Ya butuh, bisane urip niku mergo Gusti Allah menghendaki kula jenengan sedaya ambekan. Kenapa kita kudu sholat matur nuwun karo Gusti Allah? Soale kita niki orang jaluk diparingi. Apa kula jenengan jaluk ambegan? Ora. Ning Gusti Allah maringi udara gratis. Irunge ambekan mangslup metu, ora majek ora bayar. Meripat bisa keyip-keyip ora mawin dadak nyeklek saklar. Orang jaluk diparingi. Kita orang jaluk rambut ning kita niki menungso tukul rambut. Petukule nggon-nggonan. Ora percaya? Ayo bareng-bareng diwaca. Sira tukul rambut, batuk ora tukul rambut, ngisor batuk tukul rambut namanya alis, ngisor alis meripat boten tukul rambut tapi kelopak mata tukul rambut namanya idep. Ngisor meripat irung boten tukul rambut ning ngisor irung tiang kakung tukul rambut namanya kumis pin brengos. Sang ngisor kumis tutuk boten tukul rambut ning sang ngisor tutuk janggut tukul rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal anggar sawak badan tukul rambut kabeh. Kan bingung di menungso diketek. Iku nembe cerita rambut alis jenengan apa njaluk nyuwun kalih karo Gusti Allah mboten ning walaupun ora njaluk loro diparingi alis jumlahe kalih kiwa tengen bentuke turon jajal angger alis jumlahe siji ngadeg gelegejet nang tengah badruk kaya dewa siwa sampean ngisor alis meripat kok bentuke indah socane jenengan ki ana irenge ana putihe jajal angger meripat kok putih kabeh bali salat Isya mendelik nang pekarangan bubar kabeh kancane ngisor meripat irunge kula jenengan bervariasi ora mawin dadak njaluk diparingi ana sing mancung ana sing entah mancung entah pesek penting irung madhepe ngisor jajal lagi irung madhepe dhuwur musim udan banjir irunge. Mula diparingi oleh Gusti Allah irung kita menungso bolongane kalih. Jajal angger irung kok bolongane mung siji, sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu ketok ayu. Kenapa lek guyu ketok ayu ora wagu? Soale lambe dhuwur, lambe ngisor, bentuke turon. Jajal nek lambe kok ngadeg jagage jabang bayi. Nek lambe kok nganti bentuke ngadeg ya kaya lawang, Bu. Ya Allah ya Rahman. Hari iki driji jentik. Ora njaluk 5 diparingi 5. Jenenge beda-beda fungsine masing-masing jempol nunjukna barang sae jari telunjuk ngacung-ngacung. Jari tengah dhuwur dhewe nggo pembeda jari kanan kiri, jari manis dinggoni mas ali-ali cincin. Niki cili dhewe nggo napa, Bu? Udek kupil.
Ada yang tugasnya lebih beresiko loh, kelingking ayame sampai nek arep ngendok memeti. Sing kon tilik yo niki. Pengalaman pribadi. Jane Bu Nyai kudu pinter cerita. Ora pinter cerita ora payu. Itu baru cerita 0,05% saking awake menungso. Durung cerita jeroane. Durung cerita kerangka tulang. Durung cerita sel darah. Durung cerita alam semesta. Cerita luar angkasa, cerita tumbuhan, cerita kewan. Ono kewan kok jenenge tengu. Jenengan pirsa ngertos tengu. Tengu ki sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Tengu kewan cilike sakmono kok duwe anak. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan ana tengu lanang, ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang, ana tengu wedok, berarti kan ana tengu gelem selingkuh. Kita nggak tahu dunia pertenguan. Iku nembe cerita tengu ning jebule tumbuhan pun berzikir karo Gusti Allah, kewan pun yo zikir karo Gusti Allah. Nikulah salate kewan, salate tumbuhan karo Gusti Allah. Bayangno tengu ning kelek urip. Urip berarti tandane mangan berarti duwe rejeki. Sampai tengu ning kelek iso ngucap matur nuwun syukur karo Gusti Allah. Lho kok menungso ora syukur karo Gusti Allah berarti kalah karo. Kok pinter sampean. Kulonjeng Nabi dawuh malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mangke li Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gede. Amin, diamini. Terlambat. Wis gede tuwa ndadak diperintah amin barang. Baleni. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mangke li Gusti Allah maringi nikmat sing luwih gede. Allahumma ngono kuwi kan mantep. Wa malam yaskurinas lam yaskurillah. Sing iso matur nuwun karo sepadaning menungso berarti iso matur nuwun karo Gusti. Nyambut gawe. Liki Al-Munsidin. Oh asikol. Se rada. Pundi. Oh ya Allah pangling aku. Niki asikol Mustafa. Yo nyambut gawe. Wis sebait kok ora langsung ditabuh ya Allah. Yang jenengan asikol Mustafa dipajang gitu tujuane nggo ngopo? Urung disawer nyambut gawe urung sawer. Salu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulin. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli Allah salatullah salamullah
disepelekno sakbendina mung ngersula perintahe njur disepelekno salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah eling para manungsa aja kandha Allah gak tresna sugih dudu ukuran mulya melarat dudu ukuran ina sugih melarat ujian tumrap wong sing padha iman menawa sugih do syukura menawa melarat do sabar menawa sugih do syukura menawa melarat do sabar salawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi ya rasulillah wa kulli mujahid bidillah bi ahlil badri ya Allah sallu ala nabi Muhammad. Sound sistemnya mantep, Asikol Mustafa yo mantep, lama banget gak ketemu. Kan akeh siapa malah sing nangis gue anake siapa gue. Asri Mboten napa jenenge lare memang kados niku Bu wajar. Kadang jenenge lare niku digawa pengajian ya malah ribut dhewe. Kadang-kadang ketika anak ribut niku ibune sing ora kepenak karo tanggane. Wong tanggane niku nek ana anak bocah kok nangis malah tanggane ngucap bocah rewel. Digawani ngaji. Nyepet-nyepeti moto. Anak nangis niku memang wajar tergantung mae ibuke. Nek bocah kok digawa nyang pengajian rewel mawon kuatos ganggu sing lintune cemplok gendong gawa nyang joboh turuti karepe apa ngono. Supaya napa ya kita nderek hormat karo panitia nyapaken pengajian niki mawon luar biasa. Panggunge mawon jan ora iso dibubrah niki panggunge. Dadak dicor barang ki panggunge. Jos tenan ya Allah. Niki tukul kembang niki pancen tukul dhewe ki ora mawi dadak dipasang barang ya Allah. Luar biasa pungangan pancen duwe masjid kok jos mantep ngene iki. Kula mireng kabar wau saking istrine Pak Manten Tarmin, apa? Oh ya. Tamrin. Niki Masjid Majapahit Al-Hikam, Masya Allah, setiap sholat 5 waktu niku jamaah bok mentelep nganti tekan jobo-jobo kene. Tapi aneh nang jobo tok orang mlebu sekalian. Jen. Sederenge lanjut niki Asikol Mustafa karena insya Allah ngiringi pengajian sampai jam berapa? Jam piro? Jam 5 sore? Berarti sholat asari 5:30. Modele wong pungangan. Sholat asar 5:30. Pantesan jamaah bok mentelep nganti tenjobo-jobo. Sholat asar 5:30 nih. Saya sawer dulu monggo nggih Asikol Mustafa. Iya, sami-sami. Nggih, menawi pembicara ngaos kali Asikol Mustafa, nggih kathah sing maringi saweran kados niku. Sami. Tenane ora ke. Mumpuni tok. Nyontok sing gawe saweran, tepuk tangan dingin buat. Jangankan sampean Bu, aku kadang weruh
Gambare aku ning video bocah kok lenjeh temen ya Allah. Apa malah sampai. Matur nuwun lho Asikul Mustafa. Asikul Mustafa dari terbentuk tahun pinten Asikul Mustafa? 2010 tekan seprene. Masya Allah seragamnya wis piro kuwi? Oh saking kathae nganti gawe butik. Atau nuwun lho Asikul Mustafa niki salah satu Jamiah Maulid Simtuduror ingkang alhamdulillah membawa nama baik Pekalongan. Tepuk tangan dulu kangge Asikul Mustafa. Saya harap Asikul Mustafa tetap istiqomah, iso kangge contoh cah nom-noman. Zaman saniki Bu ya Allah jenenge bocah kadung nyekel HP-on bae. Kadung ning jero kamar bae. Kadung motoran bae. Kadung pacaran. Nanti mangkat sekolah jare sekolah jebule pacaran bonceng-boncengan ngetapel kaya ransel lengket kaya permen karet. Lah pacaran malah isine pada bonceng-boncengan, jaran-jaranan. Zaman saniki naudzubillah min dzalik, akeh bayi pada dibuang ning pinggir dalan. Ngene ku wau mergo ngene pada jaran-jaranan. Naudzubillahi min bocah 5 sipate 5. Wong tua niku kudu paham, enggak bisa didik anak 5 dengan satu cara. Mula kadang-kadang onten Bu, bocah niku ya pangapunten, sing liyane manut ana siji sing paling nakal omong-omongane angel onten. Jangankan anak Bu, sak rahim sak kandungan, klopo sak tundun kira kembar kabeh. Sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, parah maneh klopo gerbudeg. Jenenge klopo. Mula nek jenengan mriki pungangan, kok sampai ada citra di luar sana kalau pungangan ke arek-arek cah-cah ki nakal-nakal. Berarti niki satu teguran tidak hanya untuk si anak tapi untuk orang tuanya. Anak nakal itu kan hanya tidak mboten namung karena si sipate bocah, mungkin karena lingkungan keluarga, mungkin karena circle pertemanannya. Mulane ketika istri hamil, suaminya yang tirakat. Halo. Didik anak niku mboten namung anak ken mondok terus manut niku mboten. Didik anak niku dimulai kawit istri hamil. Mulane ijazah saking para guru-guru kita, pengin duwe anak soleh-solehah, wong tuane tirakat. Istri hamil, suamine sing puasa. Aja udut bae. Datut. Si lagi ngerokok langsung disidem. Lanjut mau ora apa-apa Pak, aman. Oh nijinan tadi belum dicek sing rawuh mboten namung Pak Kapolsek, mboten namung Lurah Mulyatno. Pak PLT Camat rawuh. Mboten. Pak Dan Ramil rawuh nggih Dan? Mewakilkan siap nyun pangapunten saking KUA rawuh. Namanya Forum Komunikasi Kecamatan Forkompincam namanya. Niku mboten namung Pak Camat, ada Dinas Pendidikan, ada Kepala KUA, sektor ugi Koramil, disebut nanek nun sewu wau radi ngecekipun radi terlambat amargi pangapunten panitiane ibu-ibu dados kirang pirsa. Nyun pangapunten nggih Pak Kapolsek dereng disebut. Itu siapa nih koyoke baloke dua nih. Nggih, masih balok ya Pak, ndak apa-apa insyaallah mangke kondur wis ora nganggo balok Pak. Langsung kompol. Komandan polisi, terima kasih loh Pak. Kalau ada aparat khususnya seragam coklat-coklat kok pengajian gelem mangkat, biasanya insya Allah niku polisi sing apik. Allahumma. Terima kasih Pak Kapolsek, derek rawu alhamdulillah. Nek mboten rawu iso seneni karo Lurah Gondrong. Matur nuwun, derek mengayomi masyarakat.
Kadang-kadang jarang Kapolsek gelem derek pengawasan, rawuh mohon pun syukur. Memang harus begitu Pak Kapolsek, sesuai dengan sumpah polisi. Tribrata. Kami polisi Indonesia 1, berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa. 2, menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3, pengen tahu lanjutannya Pak Kapolsek? Undang saya di markas Anda. Kiai aku tuh pintar ceramah, tak pintar ceramah ora payu. Atau nawundan kembali malih mikir lagi. Oh ya, udut baik. Istri lagi hamil, suaminya yang puasa, zikir, maca Quran, qiyamul lail, kata-kata sedekah. Kenapa? Karena ketika istri lagi hamil tok niku wis diarani tirakat. Jenenge wong meteng ki rekosone ra karu-karuan. Oh, Lurah Mulyatno. Ya kan wong lanang durung pernah nyicipi meteng. Jangankan kayak nyicipi hamil, nyicipi menstruasi haid datang bulan orang mungkin kuat. Wong wedok niku isine urip dengan menahan rasa sakit. Jenenge wong wedok niku. Lagi haid mawon, sedurunge haid jerawatan, lagi haid jerawatan, lebar haid si jerawatan. Urung hormon yang tidak stabil. Lah ngono kuwi meteng terus yakun kabeh. Sing kabeh ya sing wedok ora sing lanang. Iki lah wong wedok dina-dina ki isine mung menahan rasa sakit durung mali pas meteng. Rasane ora karu-karuan nembe mangan seplokan metu meneh. Sing lemes, sing mutah, sing jelek, sing mlukok-mlukok. Jenenge wong wedok niku hamile mawon wis rekoso, metenge tok wis diarani riyadhah. Trimester pertama wis ngidam jaluke macem-macem. Musim rambutan ora njaluk rambutan. Malah ono sing ngidam kepingin ngelus endas lokomotif. Pemane kok hamil bulane tuwa tur miring ora kepenak, melumah pegak kemurep ora dadi. Langgur meteng turu karo kemurep kasure kudu dibolongin dhisik. Mula metenge tok disebut tirakat. Jadi kalau istri lagi hamil, suaminya yang poso. Tapi ketika anaknya sudah lahir, anak sudah mulai beranjak remaja, pun mulai sekolah, ibunya sing poso. Jadi apa malih seorang istri berumah tangga, iku kudu seneng poso. Comongon boy. Sing lagi ngunyah langsung mingkem. Lagi nikmat mangan tahu aci. Lagi ngunyah langsung mandek. Mangko diterusaken mawon mboten napa. Anak pun mulai PAUD, pun mulai TK, pun mulai sekolah SD, pun mulai gelem ngaji teng TPQ, mamane sing puasa. Syukur dina laire anak dipuasani. Maaf Bu ngapunten, kadang-kadang kan jenenge bocah ana sing manut, ana sing nakal. Ngoten nggih. Nek pungangan jare nakal kabeh. Sing rambut-rambut kena wereng kayak mau. Kula gadah amaliyah. Yang amaliyah niki kula pundhut ijazah saking Quran. Dadi ngapunten nggih Bu, nek jenengan duwe anak rada nakal. Jebule sing nakal ki nang kono kowe. Maaf ya Mas. Jenenge wong tuwa niku ya kepingin duwe anak sing soleh-soleha, kowe ora dintenteni derajat pangkate sampean, arep ora dijaluk bandane sampean. Wong tuwa niku paham kok. Wong tuwa siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tuwa siji. Ana wong tuwa ngrumat anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi kadang ana anak ngurmati wong tuwa ngenten-ngenteni kapan. Paham banget. Modele wong pungangan pengalaman pancen. Mula saya kasih tahu Bu ngapunten.
Saya juga calon orang tua, jenengan nggih wong tua. Wong tua duwe anak niku bukan tabungan. Anak niku bukan investasi. Justru anak nikulah sing esuk nang akhirat akan memberi syafaat kepada orang tuanya. Sing iso nulung wong tua niku anake. Dadi wong tua malah iso nulung anake, Mas. Mula jenenge anak karo tiyang sepuh. Kenapa wong tua kepingin dua anak soleh-soleha? Karena sing iso nulung wong tua yo anake. Tapi wong tua ora iso nulung anake. Mula kaya nopo anak bukan investasi, anak niku bukan celengan, anak niku justru sing akan memberi syafaat, arepan maringi pitulungan kanggo wong tuane. Mula ngapunten ingkang kathah, duwe anak kok rada nakal, rada rewel. Ijazah saking Quran surat An-Naml ayat 30 sampai 31 diwacakno surate niku innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Sebulaken nggon bun-bunane carane nek putrane jenengan kuwi sing nakal lagi turu sikep gulune set. Kok tekek ya aja. Wong anak-anake dhewe ketekek. Sikep gulune set sebul nggon bun-bunane surat An-Naml ayat 30 sampai 31 innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya waktuni muslimin. Kira-kira ki donga tekan ngomah kelalen ora? Pancenen ya. Wis nek kelalen tulis, mbeto buku napa mboten? Ya Allah kebiasaan. Gawa pulpen mboten? Astagfirullahaladzim. Lah ngaji ki gawane apa? HP. Pantesan story WhatsApp wis kepek gambare mumpuni. Ora apa-apa lah, dicatet teng HP. Bapake bapake. Mriki ngundangi bapake, bapane napa bapake? Bapake. Pake. Kon bali. Entuk bantuan. Nun sewu Pak, bapake ngasto buku napa mboten? Mboten, mboten pulpen napa mboten? Iku lah repote nek ngaji karo wong lanang. Mula kenapa ting pengajian wong lanang jarang diundang. Sekali jawabi jawabane nyelentai adoh. Sing mboten ngasto buku, mboten ngasto pulpen catet teng HP. Nek jenengan nun sewu ya duwe suami, maaf, sing kita karepno ya suami soleh, istri soleha, anak soleh-soleha kan ngoten Bu. Tapi jangankan kita orang awam, keluarga para nabi juga diuji. Onten keluargane nabi niku suami soleh tapi istrinya durhaka. Sinten contohnya Nabi Nuh alaihissalam, suamine soleh tapi istrinya durhaka. Keluargane Nabi Nuh. Ada juga keluargane sing istrinya solehah tapi suaminya yang durhaka, keluargane Fir'aun. Keluargane Fir'aun. Fir'aun itu punya istri namanya Siti Asyah. Siti sinten? Siti Asyah. Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asyah kuwi bojone Siti Asyah ki soleha banget kaya wong wedok pungangan. Wong wedok pungangan kan solekah. Saking solehah sampai solekah. Siti Asyah solehah tapi Fir'aun bajingan tengik. Maaf rada kasar ki. Is bajingan ketambahan tengik. Ada niku istri solehah suaminya yang durhaka keluargane Fir'aun. Sing kita kepingin kan cita-cita kita mbiyen Bu pas lagi gadis. Kepingin duwe keluarga suami soleh, istri solehah kayak keluargane Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Contoh malih keluargane Nabi Ibrahim alaihissalam, suaminya soleh, istrinya solehah. Bu, jenengan nek dikon milih,
Kira-kira kepingin duwe keluarga sing kaya keluargane Nabi Nuh, keluargane Firaun, apa keluargane Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pripun lanjut mboten? Ipune batin pingin lanjut tapi berat nemen ya. Sing kita kepingin kan ya suami soleh, istri solehah. Tapi ternyata ujian di kehidupan lapangan nyatane. Onten istrine dino-dino manakiban. Melu mujahadah, melu yasinan. Kados niki ibu-ibu mujahadah. Sing gelange selengen nganti tekan kelek. Ya Allah. Ali-aline sekeong-keong. Sing dikepingini wong wadon kabeh ya ngono kuwi. Istrine dicukupi, sing lanang iso nyukupi, tanggung jawab kan ngoten nggih Bu. Tapi kehidupan pancen kawontenan. Jenengan wis melu muslimatan ya dicukupi, tapi ndek suami salat ora pernah. Maca Quran boro-boro lho ngaji mon ra gelem. Wonten teng mriki kados niku Bu. Onten, jenengan wis kerudungan, tapi sing lanang dino-dino ngeslot. Onten teng mriki kados niku. Nek jenengan dhe suami kok ora gelem ngibadah, ora tanggung jawab dadi seorang imam keluarga, pas suamine jenengan sare sikep gulune set. Ya aja dibanting. Kok malah rumah tangganan isine smackdown. Sikep gulune set. Bun-bunane dongane surat An-Naml ayat 30 ji innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin sebul nggon uyang-uyang ngepes. Jenengan menantu tesi urip bareng karo mertua onten seapik-apike mara sepuh pancen urip bareng karo mertua kirasane ati ora kepenak arep polah-polah dadi ora bebas sak piturute tapi nun sewu luwih parah meneh duwe mara sepuh kok rewel angel bawel omong-omongane ngeyel wonten ten mriki mara tuwa ngono kuwi wonten sikep gulune set. Ngeten. Nek kirane kok ora mungkin nyikep mertua. Duwe mara sepuh kok ora sayang karo sampean, bedak-bedakno anak mantu, anak kandung karo liya-liyane. Silakan lewat daharane, lewat unjukane, ketika jenengan ngladeni niku silakan didongani. Kok didoni? Didongani, oh didoni. Pancen wis dendam kesumat kene ngono kuwi karo maratuwe kowe. Sampekno kowe. Nek mara sepuh kok jenengan ra mungkin nyikep, silakan. Saking daharan unjukane dilantari doa surat An-Naml ayat 30 ji innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin sebulaken teng daharan unjukane bes ora cerot malah cerot pancen niat ngidoni nek ngono. Yo bareng-bareng ben boten kesupen nggih Bu nggih. Kula rumiyin mangken jenengan njuk mengintili. Ya mengintili. Kan basa asale ngintil. Berarti basa Indonesia ini kan mengintili. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo jenengan Innahu min Sulaimana. Wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya. Wa tuni muslimin.
Niku doane Nabi Sulaiman ketika hendak menaklukkan Ratu Saba atau Ratu Bilqis. Dados Ratu Bilqis kuwi ratu wong wedok ning rada sombong kemaki. Pingine kuwi Nabi Sulaiman ken tunduk karo Ratu Bilqis. Nabi Sulaiman dipun paringi mukjizat karo Gusti Allah, sugih-sugih raja, sugih-sugih pimpinan. Dan ternyata Nabi Sulaiman ketika hendak menaklukkan Ratu Saba sing rada sombong angkuh atine atos, ndonga ngaten niku njur Ratu Bilqis atas kersane Gusti Allah langsung tunduk kepada Nabi Sulaiman. Jenengan duwe anak rada angel, omong-omongane susah, wacakno surat An-Naml ayat 30-31. Kok esi nakal ditirakati poso. Halo? Masih sadar? Kuatir lebar sholat duhur kan biasanya ngantuk karena konangan. Yang ngantuk si nikmat tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter sampean. Plus ditirakati poso, aja pilih kasih. Dume sing paling manut sing dipuasani mboten, sing nakal pun ya dipuasani. Syukur dina laire anak dipuasani cara Cilacap puasa weton, cara mriki napa? Sami. Berarti nek anak pitu ya puasane ping 7. Hooh. Salah ya anake akeh. Ya kudu adil aja pilih kasih, wong kabeh anak niku sing manut sing nakal kabeh ujian, betul? Poso ra kuat silahkan ditirakati sedekah. Lebar salat subuh niku wonten sedekah subuh. Syukur iso golek anak yatim utawi pemulung wong ora duwe. Kok ora nemu yatim ora nemu pemulung cemplungaken teng kotak infak dilantari putrane saka sedekah. Duit ora duwe poso ra kuat. Bisane nirakati apa nggo putrane? Silahkan ditirakati doa. Seneng qiyamul lail, bengi sholat taubat, sholat hajat, lanjut tahajud, bablas mujahadah tekan subuh. Rada kaboten melek bengi, silahkan cari qiyamul lail cadangan. Napa niku qiyamul lail cadangan? Maghrib sampai isya niku diarani qiyamul lail cadangan. Mbok dalu jenengan dagang teng peken ora iso nderek sholat tahajud bengi mergo nang pasar, silahkan nek lebar maghrib tekan isya nggo istighosah manakib mujahadah maca Quran. Ojo bar maghrib langsung plencing minggat. Gugup nyekel remote keur scroll TikTok. Dari waktu kita 24 jam sisakan maghrib sampai isya maca Quran istighosah. Kok rada kabotan silakan diganti dengan untuk kirim hadiah Fatihah nggih putrane jenengan. Carane kepripun? Tawasul kali Kanjeng Nabi, tawasul kali para sahabat, tawasul karo guru para masyayikh. Nembe wekdal niku terus disebut putrane jenengan asmane sinten? Bin binti sinten sebut hadiah Fatihah kaping 41. Ping pinten? 40 ora kuat ya ping 21. Ping 21 ora sanggup ya ping 11. Ping 11 ora mampu ya ping 7 lah. Ping 7 ora sanggup karep-karepmu. Wong anakmu kok ya. Paringi solusi kayak ngenyang bae. Sedurunge lanjut, anu niki ngajinya sampai jam 5 sore kan? Iya mung takon tok nyong. Soale wau kula nampi titipan amanah, masjid kita niki Masjid Majapahit yang sudah dibangun dari zaman Majapahit. Ora. Sok tahu banget mumpuni. Soale niki asmane Majapahit, berarti kan ada sangkut paute karo Majapahit. Leres napa niku? Oh sing pirsa sesepuh ben kersane menjelaskan, tapi niki wonten keterangan Masjid Majapahit Al-Hikam. Mestine ingkang bangun kalau semanten nggih wonten urun-urun asma, dados ana Majapahite dan lain sebagainya. Memang masjidnya pun sae sampai niki wonten panggung permanen srekna dibongkar iki. Ora kena ketiup angin bareng wis mantep banget, kokoh banget nggih. Niki jenenge panggung sing ora pating krasa pating krembut ya niki. Ya Asikul Mustafa ya biasanya kan ono panggung pating kerembut ya. Didak sebelah kiri mendusule tengen.
Niki wis ora mungkin pating kerembut nek niki. Najan masjid pun kokoh, empun mantep, kala wau saking panitia, tapi mboten saking capung, saking panitia niku ngendikaaken sak mangke badhe wonten tarikan infak sedekah. Yang tarikan infak sedekah menika adalah untuk kemaslahatan Masjid Majapahit Al Hikam. Disuwunaken kalih kula mumpuni ugi dumateng jenengan. Bu, menawi panjenengan diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam jenengan sangu arto. Masya Allah, sangu disangoni bapane napa sangu dewe? Sangu dewe, melas nemen ya. Biar sangu dewe, jenengan sing nyekel duit ya ora sangu dewe. Mangke konsep sedekahnya Mas Capung, kotak infak 1 naik dulu teng panggung. Akan saya mulai dari mumpuni. Mumpuni kudu melu sedekah. Nek ora melu sedekah tersiar kabar engko mangke jare mumpuni Ustadzah Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni. Akan dimulai dulu dari saya. Nggih monggo kotak infak dadakan. Niku insyaallah nek sedekah langsung seger mergo niku infak lah segar. Monggo 1 kotak infak naik teng panggung ya. Mung lewat mriki mboten apa, isin banget ya. Ya. Nah lewat kono. Arep maringi tok be isin banget ya. Set. Oke, dimulai dulu dari saya. Wis sing gelange selengen-lengen we. Persiapan. Jenengan juga persiapan ngerogoh dompet. Dirogoh dhisik, aja muter dhisik, Bu. Jangan muter dulu. Rogoh dhisik. Sekedap persiapan. Dirogoh. Lurah gondrong sedekah. Lurah kan bengkoke rada lumayan. Nggih, Pak Kapolsek jenengan sedekah. Nek Pak Kapolsek kan gaji 1 bulan 7 juta ya Pak Kapolsek ya. Walaupun sudah kepotong cicilan dan tagihan. Tapi kan duit lawian tilangan wingi teh wonten nggih Pak Kapolsek nggih. Kalau Pak Tentara enggak sedekah enggak apa-apa Pak Tentara. Nggih melas wong kula ndelok jenengan ki wis melas Pak Tentara. Estu saya lihat dari dadane jenengan iku tulisane TNI AD. Terima nasib ini apa adanya. Mula kayu tahu tak delok niku ndahar lemper mawon kayu tahu Pak Tentara. Tak delok lagi ngunyah. Mesake tentara niku jan paling mesake mulane pantes karo Pak Prabowo niku dibagene kon ngurusi Komerasi Merah Putih. Saking mesakene. Mohon izin maaf. Kotak infak sekedap, jangan muter dulu. Duitnya udah dipegang Ibu udah? Kalau sudah, duitnya diangkat ke atas. Saya cek 5.000 lumayan. 50 alhamdulillah. Wis 50 aja mung diangkat tok kuwi. Dilebokno sekalian aja mung diangkat-angkat tok. Kerudung kuning. Sing liyane 5.000. 10. Matur nuwun sangat diangkat. Sing digegem 2.000. Masuk. Sing 2.000 ora apa-apa. Kan sedekah niku sae. Tapi Mas Tato Tum harus sesuai kemampuan. Sedekah sae mboten? Sae, tapi harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, nggone sedekah ya umume wong sugih. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Sedekah 2.000 kan isin karo wudele. 2.000 solasi meneh. Ya duit tetap duit mau ini tapi Mas Tato Tum sesuai udah diangkat duitnya, tempelin ke bibir. Mboten nggih dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakelargi sehat walafiat. Anake kula saleh-salehah, wargine kula adem ayem tentrem. Kami dihindarkan dari fitnah, dijauhkan dari musibah, dijauhkan dari segala penyakit. Uripe tansah guyub rukun,
diguyub rukuni tangga, diguyub rukuni sedulur, enteng lakoni ibadah, artone cemplungaken. Ngoten nggih, Bu? Sing lagi diuji penyakit, ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakite kula diangkat. Sabare kula ndadekna obat, sabare kula ndadekno syafaat. Artone cemplungaken. Kenapa mawi didongani? Soalnya ketika niku arto sudah didoakan kok ditasarufaken kangge masjid, maka nganti tekan dino akhirat niki sak gedung bangunane masjid ikut mendoakan sesuai hajat yang Anda panjatkan sore hari ini. Amin Allahumma. Monggo kotak infake muter sinambitipun sholawati. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih pun pareng muter. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Wa kulli mujahidillah bi aghlil badri ya Allah, bi aghlil badri ya Allah. Salawat salatullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala habibillah. ala yasin habibillah. Tawassalna Wa bil hadi rasulillah. Wa kulli mujahidillah bi aghlil badri ya Allah. bi aghlil badri ya Allah. Uripe NU tansah selamat, derek dawuh Nabi Muhammad. Laku mungkar ayu dibabat, urip selamat dunya akhirat, urip selamat dunya akhirat. Salat salatullah Ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah. Wa kulli mujahidillah Bi aghlil badri ya Allah. Bi aghlil badri ya Allah. GP Ansor lan fatayat tanfidiyah ugi muslimat, dikir tahlil lan sholawat. Wong NU ahli tirakat, wong NU ahli tirakat. Shalawat sareng ala toha rasulillah. Salatullah Salamullah ala yasin habibillah. ala yasin habibillah. Sareng wassalam Bismillah wa bil hadi rasulillah. wa kulli mujahidillah bi aghlil badri. Badri ya Allah. Bi aghlil badri ya Allah. Istighosah lan manakib, laku wong NU jujur lan tertib. Maca Quran tansah urip, kuat iman teguh ning prinsip, kuat iman teguh ning prinsip. Salawat salatullah ala toha rasulillah. Salatullah Salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna
sholli alaih. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajinya dilanjut untuk efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia, khususipun Majelis Taklim ugi jamaah Masjid Majapahit Al-Hikam ngaturaken agunging panuwun. Kanthi sedekah panjenengan, Gusti Allah pun janjene kali jenengan. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule 7. Bareng wis tukul 7 setiap tangkai cabange 100. 100 ping 7 sama dengan 700. Tesi ditambah janjine Gusti Allah, wallahu yudha'iful liman yasha. Gusti Allah bakal ngangkat derajate wong sing padha seneng sedekah. Amin Allahumma. Pinter Jan. Jebule wong kene mentel-mentel banget yakin. Punya ini mentel, jamai mentel. Nje, niki kan minggir wonten sinten sing badhe rawuh. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ujar ora ana bupati sapa sing liwat. Pekalongan kan rande bupati ya. Sampai nyambung maring kabupaten sebelah rande bupati ya. Termasuk daerah Mumpuni Cilacap rande bupati. Baru kali ini jane yo saru loh ngisin-ngisin bupati jan. Tapi lebih saru maning sing korupsi. Sajane maaf ya Bapak Ibu. Hari ini banyak oknum pejabat, oknum ya ora kabeh. Pejabat bijak banyak, Kapolsek Karanganyar, Lurah Mulyatno. Insya Allah nek nderek pengajian asal caket karo kiai. Jane dadi lurah, Lurah Mulyatno. Sudah berapa periode toh Pak Lurah? Masya Allah, ping 3. Jarang nguman-ngumani ya Lur. Berarti tandane Pak Lurah dicintai karo masyarakat, tepuk tangan. Pancen nek lurah preman biasanya kayak gue malah. Malaman dan mending bekas preman ketimbang bekas kiai. Lebih becik bekas mantan preman ketimbang mantan kiai. Biasanya mantan preman sekali taubat, tobatnya temenanan. Jangan Masya Allah Pak Lurah. Dadi kepala desa, dadi pemimpin, dadi pejabat, dadi aparat. Sampai Pak Presiden Prabowo. Ora usah muluk-muluk. Dadi pemimpin ke cukup sholat 5 waktu jangkep. Poso Ramadan dilakoni, jujur karo adil, wis ngono tok syaratnya dadi pemimpin. Ora usah salat tahajud, ora usah. Poso ngasuro ora usah. Puasa Senin Ngemis ya ora usah, wis oke ngapain Senin Ngemis. Ora usah mujahadah, ora usah manakipan, ora usah jenengan. Sampai kena karo Presiden Prabowo. Dadi pemimpin gue cukup sholat 5 waktu jangkep, poso Ramadan dilakoni, jujur karo adil tok. Wis kayak gue modal dadi pemimpin. Rasa neko-neko. Soalnya akhir-akhir ini banyak oknum pejabat ketika dilantik mereka tidak berdoa Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna tinabah. Ibu rumah tangga tukang tandur malah apal. Lurah Mulyatno urung karuan apal. Ora apa-apa rapal, sing penting praktek doane niku.
Napa niku artine Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah. Tunjukkanlah kepada kami ya Allah barang hak yo hak. Mula paringono daya kekuatan kangge kula untuk nglakoni barang hak niku wau. Kadang-kadang jangankan pejabat, kita yang masyarakat biasa, ngapunten ingkang kata, salat niku kan haknya kita seorang hamba kepada Gusti Allah. Lah kok ana wong katapene Islam ora gelem sembayang, ngerti sembayang kuwi hak, tapi kenapa ora dilakoni? Mergo ora ana daya karo kekuatan, kalah karo napsune. Lo dilanjut doane wa arinal batila warzuqna tinabah. Dan tunjukkanlah kepada kami barang batil kira kena dilakoni. Terkadang Pak Kapolsek, kita sebagai pejabat tahu di hadapan kita niku barang haram. Tapi tetap kenapa diembat? Karena kita tidak ada doyo dan kekuatan untuk mengeduhkan. Mengeduhkan. Ngertos nek niku haram, tapi tetap diembat. Karena kita tidak ada daya kekuatan untuk menjauhkan diri dari barang batil niku wau. Sehingga banyak oknum pejabat ketika dilantik tidak berdoa Allahumma arinal haqqo haqqo sak piturute, tapi mereka berdoa Allahumma lakasumtu wabika amantu. Dongane donga buka poso. Bone ngucap lah puasa kan apik mumpuni. Nggih apik. Ning puasane wong biyen karo puasane wong saiki kuwi beda. Posone wong biyen poso pure ngibadah murni, tong-tong blengadan maghrib cuman takjilnya ngunjuk seteguk air putih hanya untuk membatalkan poso. Maka langsung ambil wudhu, sholat maghrib, nembe lebar sholat maghrib, iftar, makan menu buka puasa, maun seanane. Anane jangan lompong ya jangan lompong. Goreng gereh nyambel terasi. Wis enak banget nggih Bu nggih. Zaman seniki buka poso malah geragas kok. Ngarep buku kok nang meja panganan kabeh sanding-sandingno. Ning omah wis ana gorengan bakwan. Esi kepengin Kentucky, fried chicken, batagor, some, wis seblak-seblake. Ning omah wis ana es kelapa muda. Esi kepingin es campur, es boba, es maca, wis seteler-telere. Buka puasa kok malah balas dendam. Mulane kono pejabat dilantik dongane ndonga buka poso bahaya iso geragas. Aspal diuntal wesi, dilek semen, diuntut jembatan, dikrikiti kadal, diuntal wesi, dilek pertamak, ditenggak. Kayu gelondongan doyan. Pakan kewan kebun binatang betimbat. Jajal sing binatang sapa jajal? Gemes aku rasane. Katanya 2045 menuju Indonesia emas. Durung 2045 nembe 2026 wis ana 74 kilogram emas. Ora ana sing ngakoni kae. Indonesia isine kae iki Bu. Mulane maaf ya. Secara harfiah kita memang sudah merdeka, sudah 81 tahun yang lalu. Kalau jenengan nun sewu kok ngakoni hari ini belum merdeka, niku kufur nikmat. Untuk gene pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 dijelaskan para pahlawan kita dengan sadar sesadar-sadarnya untuk ngendikan Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Tak ulang. Atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu rahmate Gusti Allah orang mungkin Indonesia merdeka. Makanya maaf kalau sampai ada narasi-narasi mengatakan ora usah peringatan pitulasan. Wong Indonesia sih kaya ge bae. Ndok larang. Sembako apa-apa larang. Numpak motor dewek dipajak, umah-umahe dewek dipajak, mangan duite dewek ya dipajak. Di mana bumi diinjak, disitulah masyarakat Indonesia dipajak.
Jarene tidak boleh memperingati 17-an dengan narasi ngapunten katanya Indonesia belum merdeka. Saya tidak sepakat walaupun dereng puas dengan kinerja pemerintah hari ini. Tapi nek sing kok ngucap jangan mengeti pitulasan niku kufur nikmat. Indonesia tetap empun merdeka. Walaupun masih dijajah secara batiniah, ning jangan sampai kula panjenengan mengkufiri nikmat. Para pahlawan kita tidak hanya gerilya naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing lan sak piturute. Tapi para pahlawan kita menggunakan senjata yang amat sangat ampuh. Namanya 17 rokaat sehingga diberkahi esih entuk 17 Agustus 45. Ini bukan kebetulan, tapi niki rahmat saking ngarsane Gusti. Ternyata sholatnya para pahlawan kita, ibadahnya para pahlawan kita, niku senjata yang amat sangat ampuh. Napa niku nuklir? Men kaya Pak Presiden Prabowo sing lagi ramai. Tidak ada senjata yang berbahaya tentunya niki. Napa niku bedil, napa niku meriam, mboten nonton senjata yang berbahaya. Yang paling berbahaya adalah mereka yang memegang senjata tapi tidak didasari iman dan takwa. Lebih bahaya nih gue. Isono kayu gelondongan doyan. Indonesia pun merdeka. Tapi ayo kita mensyukuri nikmat kemerdekaan dengan versi sing lebih apik, lebih sopan. Kena zaman saniki ngapunten ingkang kathah apa-apa serba angel. Padahal kita mboten teng kota. Tesi teng dusun mawon lapangan pekerjaan susah. Kriminalitas meningkat, pengangguran merajalela. Mulane Bu, Assalamualaikum. Saya harap jenengan yo tetep ngeti pitulasan. Ya kados niki-niki. Najan namung pengajian syukuran cilik-cilikan tiap RT. Mung gawe tumpeng puncet karo wedang teh anget, kumpulan karo keluarga, karo masyarakat, karo tangga teparo. Niki sing jenenge mensyukuri nikmat kemerdekaan dengan cara kita terlebih dahulu memulai hal sing apik-apik. Nek kita dari keluarga pun mulai sing apik-apik, muga-muga para pejabat kita sing ning dhuwur, sing lagi durung diparingi hidayah. Saya sampaikan belum diberikan hidayah. Moga-moga para pejabat kita dijauhkan dari sifat dolim. Dijauhkan dari sifat toma. Dijauhkan dari sifat serakah. Amin Allahumma. Masyarakatnya sing dina-dina puasa muasani pejabat. Ya pejabatnya ora puasa ora apa-apa, sing penting ya kue sholat 5 waktu jangkep, poso Ramadan dilakoni jujur karo adil tok wis kayak kue marem banget masyarakatnya. Nggih Bu nggih. Mulane maaf, nek jenengan kok masih kurang marem karo kinerjane pemerintah. Yo jenenge pemerintah kan juga menungso. Udu malaikat, ono salah ya wajar. Tak ulang, Bu. Pemerintah kok kinerjane masih belum memuaskan, wajar karena menungso dudu malaikat. Tapi pemerintah kudu sadar karena pemerintah juga menungso dudu malaikat. Menungso ana salahe, kok ana salahe dikritik yo aja jengkel. Kan mengakuni bahwa bukan malaikat, menungso esi ana salahe, maka kalau dikritik aja nesu. Kritikan itu bukan berarti kami masyarakat tidak cinta kepada pemerintah. Justru kritik niku bentuk cintanya masyarakat karo pemerintah. Kita niki dikirane orang ngopong-ngopong nggo negara, kita niki sumber tulang punggungnya negara, bayar pajak niku sumber tulang punggungnya negara. Kita memonitoring, memantau adanya pemerintah, nikulah bentuk cinta kita masyarakat karo pemerintah. Mulane kritik tidak harus bersamaan dengan solusi. Kritik niku pun wis bentuk cinta karo pemerintah. Mulane ayo kita masyarakat kata-kata ndonga tesih dongane Nabi Sulaiman tanggene surat An-Naml ayat 19. Pertama kita mulai dari keluarga dengan kita berdoa Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya. Kowe anu balon kura-kura tuku nang ndi kowe?
Apik nemen ya. Biasane nek balon niku kan plembungan mabur. Ana gas heliume dadi mabur. Nek apik nemen ya kura-kura bisa merangkak iki. Itu ku nang ndi kowe? Nang ngarep kana ya. Ya Allah, nyong wis tua, weru kura-kura kayak gue be seneng. Apa maning bocah cilik. Pantesan kawit mau ki bocah nang kene pada ribut bae. Anu njaluk maringana. Anak-anak kita sing padha diajak ngaji, mudah-mudahan dadi bocah sing saleh-saleha. Bocah sing qurrata ayun, bisa nyelametaken wong tuane dunya akhiratipun. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman niku nabi sing diparingi kerajaan yang jayanya luar biasa, pimpinan yang begitu luar biasa, tapi masih berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, berikanlah saya menjadi orang yang punya pemahaman untuk selalu bersyukur atas nikmat yang Engkau limpahkan kepada saya dan kedua orang tua saya. Wis diparingi sugih sih tetap kepingin syukur mawon. Bu, kita sering ngertos niku kan ujian hanya berbentuk kesengsaraan. Penyakit, kecelakaan, anak nakal, bangkrut. Ngertosnya namung niku tok musibah ujian. Padahal ujian yang sering kulon jenengan sedaya tidak sadari adalah ujian berupa nikmat. Jabatan, sehat, kesempatan, sugih, ayu, gagah. Mulane jeneng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala kasiri minan nas. As-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat karo nikmat sempat. Nikulah nikmat yang sering justru ujian sing gawe kelalen. Mulane Nabi Sulaiman berdoa paringono kula pemahaman untuk tansah bersyukur. Syukur niku artine atine ridho. Ati sing ridho ke ati sing ora gelo. Ati sing ora gelo ke ati sing ora gampang ngersula. Meru tanggane sukses ora ngersula, tanggane ayu ora ngersula, tanggane anake pinter ora ngersula, tanggane anake ranking 1 ora ngersula. Ki wong sing ati syukur. Tapi terkadang nang masyarakat kebalikane, tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah, tanggane tuku tanah, dheweke atine susah, tanggane tuku sawah, dheweke atine owah. Tanggane tuku montor, dheweke lambene jontor. Tanggane tuku truk, dheweke setruk. Tanggane mangkat haji, akhire dheweke mumet mati. Karena mumet dirujuk teng rumah sakit, akhire mondok. Modar. Ati syukur kue ati ridho kue ati ora gelo. Ciri-ciri ati ridho kue wong sing selalu murah senyum. Halo. Wong murah senyum ke ciri-ciri wong sing atine ridho. Murah senyum cara kene apa? Sumeh. Gampang mesem. Ketemu tanggane mesem, ketemu dulure mesem, kumpul karo muslimat mesem. Ketemu karo anak bojo, mesem, ditagih utang, mesem, tangi turu. Arep takon karo wong lanang ngajak wong wadon terus. Poe. Kon bali. Non sewu Pak badhe tanglet niki garwane jenengan menawi wungu niku tangi turu. Menawi istrine jenengan wungu, biasane keadaan tangine niku senyum napa merengut? Yang takon wong lanang. Karo sampean ora percaya aku karo sampean. Ya wis tak takon karo sampean, Bu. Jenengan nek tangi turu biasane mesem napa merengut? Alang alamat kowe ngalamat. Tangi turu wis merengut berarti mau bengi nembe ngimpi diuber wong gemblung kowe. Kula pernah ngalami 2022 mbiyen.
Kula niku pas durung rabi, durung nikah. Lah, kula niku wonten pengalaman gadah cerita adik kelas saya di Indosiar. Kula kan biyen teng Indosiar 2 kali. 2014 karo 2017. Lomba tingkat nasional karo lomba tingkat Asia mbiyen. Adik tingkat kula namanya Neng Mas dari Karawang, Jawa Barat. Neng Mas niku setelah lulus dari Indosiar memutuskan nikah muda di umur 19 tahun. Dengan seorang kiai muda dari Ciamis, Jawa Barat, pengasuh pondok pesantren plus pengusaha. Bareng 2022 wingi, putrane pun kalih. Pondoke maju, usahane ya sukses. Tapi ternyata Neng Mas ngucap karo suamine, "Pak, aku kok kuatos sampean kowe ora kopen. Regane aku ngurus santri putri karo ngurus anak, sampean ngurus pondok karo ngurus usaha. Ayo Pak, sampean tak ajak maring Jawa Timur, maring Jombang. Sampean arepan tak nikahna karo kancane aku." Nek jenengan mboten percaya mangke dugi dalem searching teng Google. Namanya Neng Mas Jawa Barat. Kadose kejadian niku 2022 sempet gawe geger niku. Tenanan Neng Mas niki ngajak suamine teng Jombang dinikahkan lah niku kali kancane. Terus bareng ijab istri kedua langsung dibeton niku kali Neng Mas lan suami dibeton teng Jawa Barat ngurus pondok bareng, ngurus santri, ngurus suami bareng-bareng hidup bahagia tekan sak prene. Lah kula critakaken lah karo mamane kula. Bareng kula cerita karo mamane kula takon, "Mak, mamane pun ngertos ceritane Neng Mas sing lagi rame." Mamane kula jawab, "Shh, aja seru-seru bukan krungu papamu." Lah kula balik tanya kan, "Lah memang nek bapane pirsa ngertos kenging napa?" "Wala bubuni. Aku mau pergi dan ngimpi." Kula mandan kaget, Bu. Mamane kula niku tak cerita karo nangis. "Ya Allah, ngimpi apa, Mak?" "Aku ngimpi mau pergi, bapakmu bonceng wong wadon." Kula melu syok kan. "Hah? Wong wedok sapa sing diboncengno bapake?" "Empu ra ngerti wong jero ngimpi." Bareng ngono kuwi rasane aku gemes banget karo bapakmu. Lah aku akhirnya ngucap, "Lah Mak, niku kan cuma ngimpi. Ngimpi niku kan hanya bunga tidur. Ora usah dipikir. Nyong urung rapi yang nyong menjawab ke iku Bu." Lah mamane kula jawab, "Wala bubuni kowe ora ngerti. Aku rasane bareng ngimpi bapak bobo cina mau wadon adikku rasane kayak disilet-silet. Rasane adikku kayak diobong." Bareng mamane kula nangis kula pun mboten komentar napa-napa malih. Akhirnya waktu iku mamane kula gawe wedang kopi disandingaken teng bapake kula. Lah mamane kula kok takon kayak iki maring bapane, "Pak, kayak mau bengi mau wadon sapa?" Seumur-umur aku nembe weruh bapane kula ditakoni iki jawabe kaya wong linglung. "Hah? Maksudmu? Aku membengi ora ngendi-ngendi. Ora mangkat rutinan, maksudmu mau wadon sapa?" "Aku ngimpi. Sampeyan bocah wong wadon kayak sapa ya mbuh? Engko sing ngimpi kok takon nyong." Kuwi nembe ngimpi, Bu. Urung kejadian. Naudzubillah min dzalik angger kejadian kaya apa? Tapi nggih ngapunten, kita sebagai muslimah yang mengimani Al-Qur'an ya kudu ngerti. Suami yang adil itu boleh nikah lebih dari satu. Boleh beristri 2, 3, atau 4 syaratnya adil. Nek ora adil ya cukup siji. Lagi siji bere jarang ditukokna klambi. Nggih Bu nggih. Lagi siji bere pernah romantis kok. Boro-boro wingi 10 Asyura ditukokna gelang emas. Lenggih bojone siji, suamine awake sehat bere gelem kerja mung plompong-plompong. Dadar, kedodor, lembarak, lemburuk. Bojone nembe siji be isine dina-dina sing lanang arep-arep BLT karo PKH kok. Kepikiran bojo maning. Mulane wong kok anggere tangi turu kok merengut, biasane nembe ngimpi ala kuwi.
Mulane wong syukur kuwi wong sing atine ridho. Ati ridho niku wong sing gampang sumeh, gampang mesem. Mulane berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakal lati an'amta alayya wa ala walidayya. Dilanjut doane wa an a'mala salihan tardahu. Dadosaken kula wong sing tansah gampang nglakoni amal soleh. Gampang lakoni amal apik. Bu, wong urip kudu duwe tinggalan. Tinggalane wong urip kudu tinggalan apik. Nek tinggalane sae, wonge wis ora nono tetep dikenang saene. Mulane ana pepatah, gajah mati meninggalkan gading, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama, menanggalkan utang. Ketara ge nilai bahasa Indonesia nih biyen pas sekolah swidak rolas ge ketara ge. Meninggalkan utang. Gara-gara utang dadi kemutan. Negara akan rusak ketika negara niku banyak hutangnya. Nyong arep takon, Indonesia ke utange sithik apa akeh? Kok sampeyan ngerti? Anu melu utang. Rusaknya negara dimulai dengan para suaminya, lelakinya disibukkan dengan judi online. Para istrinya disibukkan dengan jogedan ning ngarep kantor balai desa. Para istrinya disibukkan dengan utang bank harian. Nek mereka bank harian arane utang bank apa? Apa? Tongol. Tongol. Tanggal tongol lagi utang. Ora tongkol ora ya? Tongol. Maaf ya, utang itu boleh. Utang itu aku dijawab leh. Wah ora dijawab leh, aku mung boltok kowe. Baleni utang itu boleh, tapi utang yang diperbolehkan utang untuk memenuhi kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Contohnya utang beras nggo mangan. Mangan ge kan kebutuhan pokok. Nggo nyambung nyawa sih nyambung urip. Lah utang beras sing duwe beras anu duwe kok ngakune ora duwe, ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Kok dhisik rasa kuah-kueh. Langsung nglutik sebelah gue rungokna. Mengko dingin durung pragat nyone ngomong. Utang beras ngo nyambung nyawa. Duwe beras anu ora duwe ora gelem ngutangi, dosane gedene luar biasa. Ning sebalike sing utang ya kudu sadar diri. Kirane utang ya tanggung jawab, delingno aja jengkel. Karena mengingatkan bahwa ngesuk arep jatuh tempo, ojo lali nyarutang itu hak yang duwe duit. Delingno aja jengkel. Mas andike antara sing utang karo sing utangi malah galak sing utang kok ketimbang sing utangi. Kenapa? Karena rata-rata zaman seniki utang tidak dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok, tapi utang dalam rangka gengsi menuruti gaya. Hiling-hiling plesiran nomor 1 tapi nyarutang seringnya lali. Ana wong kene ngono kuwi. Nek duwe duit cash belanjane nang Alfamart, tapi nek ngutang maring gone tanggane. Ana wong kene ngono kuwi. Mangkat wonge. Oke, mangkat. Kerudunge warna apa? Warna apa? Sorry ya. Kerudung coklat orang mumpuni tok. Bu Sartina. Butuh gini Mbak Iro, Mbak Siti akeh kerudungnya coklat. Baru kali ini ada pengajian bunya ini gue tumbal. Untung nyawongnya rah tersinggungan. Jajan lek nyon tersinggungan, mikir tak geletak no tak tinggal mulai. Wong amplop tak tampani. Salu ala Nabi Muhammad.
Utang itu boleh, tapi dalam rangka memenuhi kebutuhan pokok yang tidak bisa ditunda. Jenengan nek arepan niat nulung ngutangi, yang niatin nulung, aja nulung malah mentung. Zaman saiki akeh lho nun sewune. Ngutangi 10.000 kon balekno 12.000. Wonten tiyang mriki kados niku. Wonge ya krudungan. Yang lakoni sholat ya maca Quran, tapi tukang ngerolasna duit, tukang manak-manakno duit, tukang ngerenten-ngerenteno. Ana wong kene krudungan tapi tukang renten nonton. Ora usah takon krudunge warna apa. Trauma. Ujung-ujungnya nyong maneh sing kok dadi tumbal. Gusti Allah kan pun dawuh, wa ahalallahul bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli tapi Allah mengharamkan riba. Beda ya riba karo bebungah. Bebungah niku contoh kados niki. Kula utang karo sampean 1 juta. Pas wayahe nyarutang, kula niku maringi 1 juta karo sampean, terus kula maringi 1.000 karo putrane sampean. Ucapane kula ngeten, Bu, kula matur nuwun lho. Kula wis ditulung pas kula lagi kepepet banget nggo mbayari sekolah bocah. Niki wis ana rejeki kula mbalekaken, ning saking matur nuwune kula jenengan pun percaya kali kula kepengin nyangoni putrane jenengan 1.000. Niku mutlak bebungah kalau itu atas kesadaran sing utang. Tanpa paksaan dari pihak manapun. Tapi kok sing ngutangi kan bisa kutangan dewe ya. Ngutangi. Kok dadi aneh ya ngutangi ya, Bu. Aja ngutangilah. Bahasa lain menyilihi. Ya, meminjamkan, menyilihi. Kecuali kados niki sing meminjamkan di perjanjian awal ngucap ngeten, Bu, sampean tek talangi ge 1 juta. Tapi ngesuk nek pas wayahe nyarutang ya gawa-gawa parsel lah. Apa nyangon-nyangoni putuku utawa nggo tuku bumbon wedang. Kok sing ngucap adalah yang meminjamkan uang, niku disebut riba. Karena sing ngucap niki sing meminjamkan. Kecuali bebungah niku atas kesadaran sing utang. Saking senenge wis ditulung, sing liyane nun sewune dijaluki tulungan ra nulung lah jenengan saking senenge kepengin ngucapna matur nuwun atas kesadaran diri sendiri. Itu bukan riba tapi boleh. Tapi nek diucapna karo sing meminjamkan dan di perjanjian awal niku riba. Kenapa? Ngapunten ingkang kathah. Mangan barang haram setitik utawa akeh disengaja atau tidak disengaja niku ibarat kulit keselomot bara api. Tahu bara api enggak? Bara api nek coro Cilacap bamba. Coro daerah Magelang Temanggung nyebute mowo. Nek coro kene apa? Wowo. Kayak kenal nama itu. Wowo. Ini pengajian di sini sarkas banget yakin sumpah ya. Wowo. Wowo. Jebule kayu geritan niku bahasane rada campur Hongkong ya, Bu ya. Wowo. Wowo. Baru kali ini nih ana pengajian ke bahasane unik nemen wowo. Bojone kula niku jarang mengintili saya pengajian. Kecuali kalau di luar negeri, luar Jawa, suami saya ikut dampingi kula. Tapi kalau ngaji teng daerah Pulau Jawa mawon mboten. Karena memang bojone kula diamanai ngancani santri kon pada ngaji nang omah. Lah kula teng masyarakat terus dibagi-bagi ya pripun malih. Iki patang dina durung balik omah LDR-an.
Mulane rada lemes ya gue Bu, durung ketemu bojo patang dina kayak iki ya. Wah. Nganti nieng keraten kayak coklat. Ya ki coklat gara-gara nieng. Saking lawase ra ketemu bojo. Sing mburi Joko bujang ngerti bae melu guyu padahal urung ora nyicipi. Lah sing akhire kalau saya selesai pengajian mesti suami kula video call untuk memastikan keadaan. Mesti bojone kula takon, "Ayang Embeb." Karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. "Ayang Embeb, udah turun apa dereng?" "Sampun." "Ngaji karo wong anu pungangan ulih apa?" "Wong Wong mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot wong. Mesti ono bekase, ono apane? Maka kita tidak diwajibkan mencari yang banyak, kita oleh Allah diwajibkan cari yang halal. Maka pidato Presiden Prabowo hampir benar. Rakyat Indonesia tidak ada yang ingin menjadi kaya raya. Bener, ning kurang tepat. Harusnya ceramah begitu karo pejabate. Nun sewu, saudara-saudara. Bener, ning rada kurang tepat. Tepatnya adalah kita tidak diwajibkan dadi wong sugih. Tapi kita diwajibkan cari yang halal. Nek ono wong kok kerja golek sing halal, gugurlah dia menjadi hambanya Gusti Allah. Suami jenengan Bu, nun sewu, kok sedina paling mau ngasil 80.000. Kula suwun sabar sak wetara nggih Bu nggih. Hari ini nyambut gawe rada susah. Aja penjalukane macem-macem. Aja tangga sing kanggo barometer syukure jenengan. Bukan bahagia yang menjadikan syukur, tapi dari syukurlah akan menjadi bahagia. Suamine jenengan walaupun tukang macul, kula suwun jenengan sing sabar dhisik. Niku bukan pekerjaan nista. Entah suamine jenengan kuli bangunan, kuli batu, sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Kula ulang sepisan malih. Suami jenengan hanya sekedar buruh pabrik, kuli bangunan, tukang macul, sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat. Weh sing arane nista. Maling mundut hak apapun tetap salah. Tapi menawi maling ayam digebuki kok nganti mati. Kena apa sing triliunan korupsi kok ora dihukum mati? Iki ketimpangan sosial tenggene masyarakat kita sing onten teng Indonesia. Nun sewu pangapunten, jenengan ya aja langsung mengiyakan berita teng HP, Bu. Berita teng HP niku tes samar. Kaya maling ayam sing wingi digebuki teng Bali sampai meninggal dunia. Jebule niku memang residivis, tukang nyolong malinge mawon milih maling ayam sing nggo tarung, nggo jago, nggo adu. Sing hargane belasan sampai puluhan juta. Wis bolak-balik dilaporna polisi, metu nyolong maneh. Metu saka kantor polisi nyolong maneh. Akhirnya masyarakat dadi main hakim sendiri. Akhirnya dendet-dendet karo kejadian-kejadian lintune. Sing akhirnya ngapunten ingkang kathah. Kula panjenengan sedaya memang sepisan malih di 81 tahun Indonesia merdeka. Kula suwun tetep gawe amal sing apik. Wong ki kudu duwe tinggalan sing apik. Ora usah mawi dadak kita menghakimi pemerintah. Kita mulai saking awak kita dhewe. Mula kenapa Nabi Sulaiman donga dadosaken kula wong sing iso gampang gawe amal soleh. Wong ki kudu duwe tinggalan apik. Nek wong kok tinggalane apik, wonge wis saronano tapi tetep diarani wong sing apik. Tapi nek wong kok ala kelakuane, najan wong iso ora nono, mesti sing deling-eling ya alane mawon. Aku wis mati nang kuburan tapi mergo kelakuane ala. Ana bocah liwat sebelah kuburane, aja liwat kono mengko kesurupan kowe. Kowe mbiyen waktu urip pelit luar biasa kowe. Boro-boro upo siji tiba karo tangga jan belas kowe.
Wong kowe sing kono kuburan kowe aja liwat kono kowe. Wis mati sih dikenang alane. Mula wong kudu duwe tinggalan apik. Tinggalan apik ora kudu masjid, ora kudu langgar, ora kudu TPK, ora kudu madrasah, ora kudu pondok. Tinggalan apik niku kita mulai dari jasa. Nek kelakuane apik, sak anak turunan pun entuk berkah apike kula jenengan Allahumma. Dan terakhir doanya Nabi Sulaiman, wa adkhilni birahmatika fi ibadikas sholihin. Dan kumpulkanlah saya dengan orang-orang yang juga selalu berbuat amal soleh. Wis kelakuannya apik dikumpulno juga karo wong apik. Artinya kita milih circle yang tidak toksik, circle yang apik, circle sing ngajak maring kemaslahatan. Alhamdulillah niki pun jam berapa sekarang? Jam berapa? Sekarang. Jam 4. Nggih wau munggah jam 2 lebih seprapat. Lah niki 10 lagi jam 4. Jam 4 lebih, ya Allah. Ngajine 2 jam ora krasa. Biar krasa karo merem kok krasa. Hari ini Bapak Ibu kita nderek kemaslahatan Masjid Majapahit Al-Hikam. Alhamdulillah hasil hitung cepat pakai Quickcon. Kita mendapatkan dana sebesar Rp4.950.000 untuk kemaslahatan masjid. Saya ulang, Rp4.950.000 kangge nderek kemaslahatan masjid sing wis apik niki Masjid Majapahit Al-Hikam. Mudah-mudahan andadosaken barokah donya akhiratipun Allahumma. Niki insyaallah pun cukup nggih? Dereng cukup? Nanggap dhewe. Nun sewu. Lagi karena dibagi-bagi wektale saestu kula tesi pindah lokasi malih. Aku kula saking Doro. Saking Doro langsung mriki, saking mriki tesi pindah malih. Niki memang alhamdulillah 4 hari belum pulang rumah pun kawit dino Sabtu. Terus memang niki di sisa-sisa tenaga. Niki alhamdulillah tesi dipun paringi sehat kepanggih jenengan, kepanggih capungangan yang luar biasa. Tepuk tangan dulu dong. Panitia kita jos matur nuwun. Mudah-mudahan keluarga besar warga Pungangan dan kita yang hadir mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur sing manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari segala macam fitnah, pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Ampun kondur min, sekedap doa singkat samangke saking Pak Kiai. Kula suwun imam masjid apa dene tokoh ulama tetep kangge berkahi doa. Kangge rasa takdim kula santri kalian para masai. Saking kaula ingkang kapisah-pisahan Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil atau mewakili saking Forkompinsa matur nuwun sangat rawuhipun sudah ikut membersamai kami. Matur nuwun sangat Pak Lurah Mulyatno beserta pemerintah desa yang telah mendukung kegiatan kami Capungangan. Lan keluarga besar para masai tokoh ulama ingkang sampun rawuh wonten menika majelis. Mudah-mudahan sak bibare doa mangke jenengan kondur kanthi lujeng itotelir kali saking sambi kala menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Saestu ampun kondur min Ibu tesi lenggah mawon 2 menit mawon nggih. Samangke doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Saking kala saestu sedaya kalapatahin pamunten ingkang kathah. Usikum wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.